aja sembrono wong urip ning alam donya jare apa cobane ning senadyan to kapriye aja lali ngibadahe insyaallah ruta berambang saksen lima sregep sembahyang mlebu swarga Allahumma amin berambang saksen papat rasa sembahyang ya dilaknat dilaknat alhamdulillah manik man aja sambat piye aja sambat piye yen ketun salahe dhewe wong urip pancen dicoba kudune eling waspada aja padha salah tampa kula sadermi ngelingno jenenge wae menungso menus panggonane al insanu mahal khata' wa nisyan menungso niku panggonan ing salah luput lan lali mangkane mergo menungso iki dosane akeh kula jenengan sedaya kalih Gusti Allah diparingi kesempatan memperbaiki diri introspeksi jaluk ngapura gelem ngresiki dosa dengan 3 panggilan pengeling-eling kula jenengan sedaya niki mengalami 3 panggilan yang utama saking Gusti Allah sini balik Gusti Allah napa setunggal panggilan salat yang kedua adalah panggilan ke Baitullah yang ketiga adalah panggilan kematian makanya mumpung sing ketelu niki urung teko niki sing pertama karo sing kepindho niki muga-muga kula panjenengan sedaya saged istiqomah oleh nglakoni sing kepindho Gusti Allah muga-muga Allah paring rezeki Allahumma amin sing pertama niki panggilan salat salat iki arep dikaya ngapa ya penting pirantine dosa menungso biasa kalian Kanjeng Nabi bedane nggih ngoten niku menawi Kanjeng Nabi niku gak duwe dosa walaupun menungso biasa lah kula jenengan sedaya iki dosane yo akeh menungso biasa pisan dudu nabi dudu rasul mula ngeten ing wulan Rabiul Awal niku kula jenengan sedaya sing diperingati adalah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora hole Kanjeng Nabi nek menungso biasa hol saatase ulama, saatase kiai, para habaib nek sedo yang diperingati adalah tetap holnya rakyatan setitik dosa mesti duwe makanya rangkaiannya ya ana yasinan barang ana tahlilane niku karepe sing urip kongkon ndongakne nyuwun ngapura dhateng ngene Gusti Allah kagem ahli kubur dosane akeh kok lha kula yakin sing rawuh niki kan ora ana sing ra duwe dosa kabeh mesti duwe dosa nih termasuk sing nyekel mik bareng termasuk ingkang kepareng pinarak lenggah yai ulama dosa gadah makanya nalikane sedo ya Allah ngarep-ngarep dongane sing urip direwangi nembe sedone lho njaluk donga nganti 7 dina 40 nyatus mendak 1 mendak 2 nyewu hol lerus napa mboten lah kok terus-terusan to Mbak wis saking akeh manusa sing leleh gawe dosa kuwi kok beda Kanjeng Nabi nek Kanjeng Nabi niku maksum mboten gadah dosa titele mawon mahfud tidak mungkin berbuat dosa senadyan to menungso biasa lho Kanjeng Nabi niku ya menungso biasa nyatane nggih kagungan sifat jais a'radul basyariyah sifat jais lumrahe menungso kados kula panjenengan sedaya sedih pengen nangis ngetokno luwe pengen dahar ngelak pengen munjuk kesel pengen sare duweni rasa tresno ya mangkel duweni rasa cemburu sama tapi Kanjeng Nabi niku istimewa ibarate inten sajroning kerikil
Muhammadun basyarul lakal basyari bal huwa kal yakut tibainal hajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku menungso nanging ora kaya lumrahe menungso. Sebab Kanjeng Nabi iku kaya inten kumpul karo kerikil, kalah karo inten kula jenengan sedaya kerikile. Kanjeng Nabi intene istimewa. Ning senadyan to Kanjeng Nabi menika menungso biasa, istimewanya adalah kagungan sifat wajib sing dilakoni kanthi sempurna. Tabligh, amanah, sidik, fatonah. Mboten namung niku tok. Kanjeng Nabi niku bener-bener uswatun hasanah. Panutan kagem sedaya umat sing sak bener-benere panutan. Akhlaknya indah, ibadahe sregep. Kamangka Kanjeng Nabi wis genah ahli swarga. Tapi salatne Kanjeng Nabi niku nggih mboten luput. Ora tau keri. Bahkan Kanjeng Nabi nalikane sujud dangu sukune nganti abuh. Lah berarti dhewe kudu tiru Kanjeng Nabi nek sujud ya suwi lho, Mbak. Kudu nganti abuh. Yakin nek kula jenengan sedaya tiru Kanjeng Nabi nganti dengkule abuh ndak mampu kita besti. Tapi ya rada gringgingen ngono wis lumayan. Pokoke wong Islam aja sampai ora salat. Niku Kanjeng Nabi wis genah swarga tetep salat. Bahkan ing kitab Riyadhus Shalihin dijelaskan anggene taubatan nasuha sedina sewengi Kanjeng Nabi niku mboten kurang saking 70 jumlahe. Ki urung salate padahal wis genah swarga. Lah awake dhewe dosane akeh. Ngamale berantakan. Swarga ki mlebune cepet apa keri dhewe ya urung genah. Tapi kadang-kadang gak tahu diri. Salah dosa orang rumangsani. Kon tobat angele ra umum. Kadang-kadang gelem tobat mari bareng ngono ya balik kumat ya Allah. Piranti dosa direwangi regoso diparingi kesempatan sedina sewengi ping 5 ngono kadang-kadang leh ngenyangi kudu arep telat ae. Wong kene yo eneng model ngono kuwi. Wong ya teko. Ya Allah, ya Allah. Niki saking tresnane Gusti Allah marang sedaya umat Kanjeng Nabi. Nggih kula panjenengan sedaya menika mangkane mumpung sing urip ana masjid manfaatkan sebaik mungkin kagem gayuh ridane Gusti Allah. Salate aja nganti lali. Salat iku soalé kewajiban sing utama. Awalu ma yuhasabu bihi abdu yaumil qiyamati salat. Hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah salat. Yen ngakune cinta Kanjeng Nabi, umate Kanjeng Nabi pengen pikantuk syafaate Kanjeng Nabi, dadi wong Islam aja sampai ora salat. Pimpinane salat kok anak buah ora gelem salat. Lho kula jenengan sedaya kira anak buah lho, nggih napa mboten? Lho nggih, kudu salat wong pimpinane wae salat. Kula jenengan sedaya urip ngarep-ngarep besok ing yaumul qiyamah pikantuk syafaate Kanjeng Nabi. Lah nek donya mung gawe dosa tok, gak gelem nyadari, tobat ra gelem, salat ya wegah. Kok ngarep-ngarep swarga. Kaya swarga ngene bae. Kula jenengan sedaya yen kepengin pikantuk syafaat modale sik niku kudu duwe ngono lho pengumuman. Soale syafaat niku gambarane rak kados mekaten, Ibu kagungan sewek nggih. Sewek jare kinten-kinten menawi sewek niku bolong kersane saged didamel malih sing bolong dinapakne ditembel. Syafaat ki ya tembelan kuwi lho pengumuman. Dadi paling gak ki modale iki kudu enek kurange ben ditembel kalih Kanjeng Nabi. Itulah syafaat. Kula jenengan sedaya niku pangapunten ana kurange no donya niku sok ana sing bisa dijaluki tulung. Ana tangga, ana dulur, ana bojo, ana anak, ana wong tuwa. Tapi nek enten kurangi kula panjenengan sedaya besok ning ngene ora-ora masyar arep njaluk tulung ning ngene sapa kejaba dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Besok niku menungsa bareng ditangekno saka kubur dikempalaken ing ora-ora masyar. Srengenge ngene dhuwur dicendhekake bumine sloka do ngombe kringete do wuda do sambat
ngaruwara ya iku wale sing dosa nira ya Allah Gusti kula nyuwun pangapura kula mboten kiat kalih siksa paduka dijawab karo malaikat kasep lah kok kasep lho tobat ning ngene ora masar ki rak yo telat lah uripmu dhisik nyang apa lah kok saiki mulai lagi tobat kelalen malaikat pengen swarga akhirnya napa butuh pitulungan kula jenengan sedaya arep njaluk tulung ning ngene nabi sapa kabeh diparani arep njaluk tulung ning ngene bojo ya ora kenal bojo ketoke nalikane no donya nalikane urip runtang-runtung karo bojo ning ndi-ndi mlaku gandengan numpak motor ya goncengan nggih napa mboten ya Allah ra petuk karo bojo sedeloke bingunge ra umum jarene tanpamu aku tak nyaman hampa kuwi manten napa niku nalikane no donya anak ya Allah leh ngopeni ora karo ruwah semono uga ning wong tuwa tapi ning ora masyar enggak kenal anak gak kenal bojo ra kenal wong tua ya Allah ra kenal tangga ra kenal dulur semuanya sibuk mencari keselamatan pribadi kula jenengan sedaya melayu rono melayu rene pontang manting nyuwun pitulungan marang nggone Nabi Adam ya Nabi Allah Adam alaihi salam isfa' lana Adam duh Nabi Adam tulungono kula tulungi kula Nabi Adam kowe iki sapa wong endi padangan padangan ndi kain nyapa golek aku nyuwun pitulungan Nabi Adam lah nyapa njaluk tulung aku dosa kula kathah pengen swargane Gusti Allah lah dosamu apa nggih pirang-pirang kula jenengan tulungi Nabi Adam iswa'lana tolong aku terus pun dijawabane Nabi Adam sepurane wong kayen wong padangan aku ra iso menehi syafaat aku dhewe ya butuh syafaat to lha jenengan ki nabi ya butuh syafaat aku dhewe ya tau salah kok piye aku ki nabi tapi tahu nglanggar aturan tahu kena perkara kasus ning swarga nabi ki yo kasus yo aku kuwi Nabi Adam lah kasusnya napa mesti penakne karo Gusti Allah ning gone swarga kabeh oleh dipangan kabeh oleh dinikmati cuma siji tok aja nyedeki kuldi nglamak aku arep bojoku malah mangan akhire karo Gusti Allah diusir aku makane sepurane sing akeh wong padangan aku ra iso menehi syafaat kana mara jare ning gone Nabi Nuh sapa ngerti Nabi Nuh iso menehi syafaat kula jenengan sedaya melayu ning gone Nabi Nuh alaihi salam ya Nabi Allah Nuh alaihi salam isfa'lana Nabi Nuh tulungono kula Nabi Nuh kula tiyang padangan dosane kathah ya ora wong padangan tok aku bisa yo ngono do Nabi Nuh tapi aku ketoke gak ngono aku lesuk jalan pintas gitu dadi langsung jeng Nabi aku roh ilmune ya Allah sombong mboten Allahumma sholli ala Muhammad moro dateng ngene Nabi Nuh iswalana tulungono kula tiyang kathah dosa nyun syafaat jenengan supados kula niki akhirat saged mlebet swargane Gusti Allah kula kepengin penak akhirat kula Nabi Nuh sepurane sing akeh wong padangan aku ra iso menehi syafaat ra iso nulungi awakmu lha kenapa Nabi Nuh jenengan anak nabi aku ki nabi jangankan kok menehi syafaat awakmu nulungi anakku ya aku ki ra iso ora iso sepurane sing akeh kono jare marane ngene Nabi Musa sapa ngerti Nabi Musa iso menehi syafaat Nabi Musa mboten saged menehi syafaat kono marane ngene Nabi Isa nggih mboten saged syafaat hanya satu harapan kita berlari mencari sayyidul anbiya wal mursalin kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam doh kanjeng Nabi doh Nabi Muhammad Nabi kula antal murtaja yaum sihab ishwa
Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hada matlabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hada matlabi, ya Nabi. Duh Kanjeng Nabi, kula umat panjenengan wong endi padangan. Kula ya aku nggih. Butuh syafaat, kula butuh pitulungane panjenengan ya Rasulullah. Hanya engkau harapan kami ya Rasulullah. Kula pun kesel mlayu rono mlayu rene nganti kula luwe malih. Nganti kula ngelak. Iki ceritane umate Kanjeng Nabi lagi madul ngono, ngombe-ngombe nang kene tayuban, ngombe-ngombe. Oh alah, nang mubalek kok ora sopan. Nang bunya iki mbok sing sopan. Monggo mi ngono. Mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula butuh syafaat pitulungan panjenengan ya Rasulullah. Wong kaya rene, wong padangan umatku rene-rene kabeh. Iki karisma medien ngenten. Lah niku ngajeng piye, Pak? Rene-rene ngono. Ya Allah, muga-muga kula panjenengan sedaya benjang kempal pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi yaumul qiyamah. Allahumma. Mangkane yen kepengin pikantuk syafaate Kanjeng Nabi, ayo neladani napa ingkang dipun lampahi dening Kanjeng Nabi. Akhlake didandani, utamane akhlak dhateng Gusti Allah, dadi wong sing syukur nikmat, wujuding syukur aja sampai ninggalake salat. Mau jadi apapun diri kita, kondisi apapun yang kita alami, sing nomor siji salate jangan sampai diabaikan. Dawuhipun Al-Mafurlah Romo Kiai Thoifur Mawardi, Pondok Pesantren Purworejo Jawa Tengah, dawuhaken kados mekaten. Seberat apapun masalah kita, apapun yang kita alami, umpamane atine gak tenang, lagi gelisah, golek rezeki seret, anak angel ditoto, sing nomor siji didandani adalah salatnya. Jadi hubungannya kali Gusti Allah itu yang perlu koreksi. Nomor siji sik kuwi salate jangan sampai diabaikan. Soalnya rumusnya kados semekatan to, nuwun sewu, kula nyuwun pirsa. Ibu, kinten-kinten jenengan menawi badhe nyekel pitik ngeten sing dicekel babone napa anake? Ngapa kok babone? Babone lemu dadi dagingnya akeh. Kuwi nek arep mbok beleh. Nek badhe nyekel pitik sing dicekel babone. Ngapa kok babone? Ora perkara babone gedhe lemu ngono ora. Nek sing dicekel babone anake ketut. Tapi nek sing dicekel anake babone, nah, babone radung to ya. Babone yo mesti nesu. Kula jenengan sedaya yo ngono. Anak-anak niki, anak pitik niki ibarate donya. Kula jenengan sedaya niki nek fokus urusan donya, ora ana enteke. Lho, lah tapi kan dhewe ya butuh donya to. Lho ora munafik kabeh wong ki butuh donya. Ora duwe donya ya mumet tak piye. Lho, kan donya mumet. Hidup kita ini selalu berdampingan dengan dunia. Sing diteki ya donya, yang kita pakai juga dunia. Karisma gak duwe donya, ora teko nggon pengumuman. Omah kula Medion. Ya Allah, budal jam 5 sore saka Medion niku jam 8 wis teko Padangan. Aku nek ra gawe donya apa ya teko nggon. Kon mlaku keju Besti, teko sesuk masane. Tapi sak mlaku-mlaku ya panggang gawe donya wong pakaian niki ya donya. Maka dalam keadaan sholat pun kita juga menggunakan dunia. Tapi lek golek donya niki aja ninggalke kewajiban sing utama. Lek golek donya gawe ya seneng sing duwe
donya. Salat ya aja nganti diabaikan, golek rezekine sing halal. Dadi ya menungso sing asmara dana. Asmara kuwi seneng, dana kuwi barokah. Allahumma amin. Jadi ngeten, kalau kita hanya fokus ke dunia meninggalkan akhirat niki malah hajur. Tapi kalau kita memprioritaskan gawe seneng sing duwe donya, mula donyane awake dhewe bakal digawe gampang, digawe seneng karo Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin ya rabbal. Ala mbak aku cengkang-cengking bendino, aku ya salatku ya sregep mbak. Nyatane uripku ya panggah susah. Hidupku ya tetap banyak masalah. Hidupku tetap berat. Uripku panggah melarat. Bukan masalah kita yang berat, tapi salat kita mungkin yang sering terlambat. Nggih napa mboten? Jujur-jujuran saimu. Menungso kadang-kadang diperintah karo menungso karo diperintah Gusti Allah ki luwih cepet budal nek diperintah menungso kok. Nggih napa mboten? Ngaku. Lah contoh sakniki lah Pak Pamong niku umpamane diperintah karo Pak Lurah, lah engko rak jajal langsung budal. Sing perintah menungso kok. Besok pagi rapat di kantor desa jam 8. Siap Pak Lurah, jam 7 wis mlumpuk kabeh. Oh, itu amplop. Om pun di amplop. Berarti mergo diwenehi. Teko. Nggih. Niku Pak Lurah nek menehi ngamploki mergo sauger pas rapat tok napa bendina? Oh, Pak. Lah iya. Pas rapat. Nah, iya perbandingan pertama kados ngoten niku. Apa meneh presiden sing perintah? Hari Senin rapat di IKN. Siap Pak Presiden, Minggu budal kabeh. Gasik mangkate. Tenan niku. Aparat celuk karo komandane ke kantor laporan sekarang. Siap komandan, budal mbok turu orita. Jajal nek senyeluk Gusti Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Masa wis adzan meneh. Perasaan lagi bar salat. Lah ngono niku mungkin apa mboten? Jenengan dewa ngendikan lah gelem budal rapat mergo wis diamplopi ya. Lah Pak Lurah nek ngamplopi bendina napa sauger nalikane rapat tok? Nggih nalikane rapat tok, Mbak. Tapi kan Pak kabeh taat gelem teko. Lho awake dhewe iki karo Gusti Allah diamplopi, diparingi nikmat saben wektu sak wayah-wayah, bahkan setiap detik. Lho, malah tambah akeh rezekine saka Gusti Allah to. Nggih napa mboten? Tapi nek diperintah Gusti Allah kok mulek kae. Ya Allah, ya Allah. Kalau wau sampun dipun dawuhaken subuh la ilaha illallah. Mriki subuh jamaah ngoten niku nggih kathah jamaahe. Hah? Oh kathah nggih. Yo alhamdulillah lho kudune yo akeh to ya. Lah kowe nak turu Mbak. Lah ini godane iki ngono kuwi. Mangkane mergo subuh ki penake wong turu digawe ganjarane paling akeh. Sanadyan to rakaate paling titik. Soale paling abot leh nglakoni. Lho tenan niku. Menungso saking penake turu apa meneh bengi mari kerja bakti. Lho kerja bakti gawe panggung bareng ki. Ngedepne terop lho. Nek ra ngono kerja bakti ndelok TV. Delok TV kok kerja bakti. Lah kerja bakti karo meripat melek. Ya Allah pemene ndelok bal-balan gol. Mbok ngantuk Rita ya pangga meripat dilekno pengen ndelok bal-balan. Mati direwangi wayahe subuh malah turu angkler. Enten apa mboten ngoten niku? Medhiyan ya ana, jebule padha ae. Ya Allah, subuh niku rakaat paling titik tapi ganjarane paling akeh sebab paling abot dilakoni. Makane nuwun sewu saking tresnane Gusti Allah dhateng umat Kanjeng Nabi Muhammad, subuh kae sadurunge manjing kabeh kewan mesti ditangekno digugahno karo Gusti Allah. Kewan-kewan digugah Gusti Allah kon gugah kula jenengan sedaya. Jenengan titeni njing-njing. Subuh arep manjing, deloken kewan-kewan aja tuwangi kabeh pisan. Kowe pitik tangi. Astagfirullah. Astagfirullah. Niku pitik nyelui kula jenengan sedaya. Nggih. Manuk tangi.
melu wiridan. Sok muni manuke sapa ngono piye? Lho lah manuke sapa lah sinten kemawon sing gadah peksi to ya. Open-openan niku lho maksudnya aku. Ya ampun. Ki pikirane apa lho? Oh burung nyanyikanlah. Nah, aku lho maksudku ki manuk kewan kuwi lho nyandakmu ki nang ndi? Aku ngomong pitik ini nyandak burung, nyandak manuk iki berarti ya kewan to ya. Ya Allah. Manuk tangi wiridan nyeluk kula nggugai lam yalit kolam yulat. Lam yalit kolam yulat. Lam yalit kolam yulat. Terkuku jawab ulhu. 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 Sing duwe wedhus ya tangi lho piye to? Gak keri mlek. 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 Sapa muni persis wedhus mosok. Lagi gak sopan mosok bunyaine delokno kaya wedhus. Mlek nggugai sapine nyauri moh. Moh. Nggugai. Sing duwe bebek-bebeke ya melu tangi. Wah, ya wiridan. Nggugai kula jenengan sedaya. Mlek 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 mlek. Banyake ya nyauri. Enak. Enak. Lah ya banyake. Banyake melu jawab. Enak. Enak. Ngak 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 kae mbak kuwi kuping mulai krungu ngak ngak ngak. Kae janine munine ngono ya enak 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 enak. Karepe sing subuh jamaah uripe nah Allahumma Allahumma amin ya robbal. Makane aja sampe ninggalke salat yen ngakune agamane Islam tapi mbak pola kula dhewe ya durung gunah mbak. Ngapunten lho, salat iku utama. Wis to, mau seberat apapun masalah kita. Ya apa peh jenenge wong sing sregep salat tahajute rajin sedekah akeh gak oleh diuji. Justru yang namanya ujian teguran adalah bentuk cinta kasih sayangnya Allah kepada makhluknya. Lah kok ngono to Mbak? Nggih, pangapunten lho nuwun sewu. Soale menungso niku kadang kala nek diparingi penak terus niku sok kelalen. Makane urip niku ya dicoba barang, diparingi ujian. Kalau mangsane diparingi susah. Niku bentuk teguran cinta dari Allah supaya kula panjenengan sedaya kembali ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ini sudah tidak ada yang namanya teguran, itu berarti sudah tidak ada yang namanya cinta. Padha karo nuwun sewu kados mekaten. Ibu jenengan datang garwane nggih natos cemburu. Dan jenengan cemburu napa? Alasannya cemburu apa? Oh, dolan ra tau pamit. Dolan ra tau pamit, ge ra uli-ulian, Mbak. Nek kadung karo kancane ra eling bojo blas lho, Mbak. Aku kan ya butuh perhatian. Cemburu. Lah cemburu ini adalah bentuk dari yang namanya cinta. Sing kakung yo ngono, nesoni sing ngene garwane, Dek. Mbok ning nggone pasar kuwi nek wis bar, le blonjo-blonjo mbok dang mulih, rasa menggok barang ning nggone tangga ora uli-ulian kek ngono ki ning nggone tangga nang ngwemper ngene nyapo. Paling ya mesti rasan-rasan. Halah, lha mung sedelok tok Mas. Kuwi lho, alah-alah tanggane dhewe aku mau ki cerita-cerita. Aku lagi bar entuk info Mas tak kandhani. Ya Allah, jebule. Nah iki takon ndi malah bojone jak rasan-rasan. Berarti suami mengingatkan bentuk cinta supaya terhindar dari yang namanya maksiat lidah. Loh, cinta nggih napa mboten? Nggih. Jajal saiki murah ana teguran. Bojomu endi lho yo? Alah, mbok. Loh, rong mulih, urung. Ra mbok goleki ngapa goleki? Ah, mulih dhewe. Loh, njaba ya pelakor pirang-pirang. Lah alah, kok pelakor. Sing didemeni saka bojoku ya apa? Lah sapa ngerti? Eleh kok sapa ngerti? Duit ora gablek kok piye? Lah dhisik ya mbok tetresnani lho. Eleh wis to, engko ra mulih dhewe. Setan ora doyan dimeteran dulit ngopo goleki. Kaya ya dadi bojo ki ra uli-ulian kaya diumbar wae. Wis bojo nglakoni salah ora dielekno babar blas.
ini berarti sudah tidak ada rasa yang namanya cinta. Ora bayangin apa mboten? Kalau kita mendapat teguran dari Allah nalikane si urip ditandoni Gusti Allah tresna supaya kita ini bisa berubah menjadi lebih baik, introspeksi wangsul dateng ngersane Gusti Allah. Tapi nalikane maksiat kok ora ana teguran babar blas saka Gusti Allah, panggah digawe penak, panggah digawe seneng. Takutnya ini adalah merupakan istidraj, jebakan saking Allah Subhanahu wa taala, karena sudah tidak ada yang namanya rasa cinta. Naudzubillah. Memang kadang-kadang namanya ujian itu bentuknya mboten namung seneng tok, wujudnya kadang ya susah. Tapi yang namanya seneng itu belum tentu juga bentuk yang namanya cinta. Bisa jadi ya ujian kanggene menungso paringi sugih durung karuan niku diujo karo Gusti Allah. Bisa jadi wujud ujian saka Gusti Allah. Allah lebih tahu. Gusti Allah Maha pirsa apa sing makhluke butuhake timbangane apa sing dipinginake. Soalnya yang diinginkan oleh manusia belum tentu baik munggo Gusti Allah, tapi yang dibutuhkan oleh manusia adalah yang terbaik saking Gusti Allah. Kadang-kadang harapan belum tentu sesuai kenyataan belum tentu sesuai dengan harapan. Contoh saknikimu, Ibu jenengan kemutan perkawis es teh Magelang sianika napa mboten? Sing sempat viral nika. Kemutan nggih. Masyaallah dadi viral jan ngesakne banget. Wis ketula-tula perkara es teh direndahkan ya Allah, dicaci maki. Tapi pangapunten, seandainya tidak ada kejadian viral yang kemarin, belum tentu bapak penjual es teh dalam keadaan waktu ora ana 2 minggu budal umroh. Nggih napa mboten? Iya, urung karuan saiki mu lemarine bek duit. Kalau nggak ada kejadian viral yang kemarin. Demak guru madrasah diniyah sing kongkon bayar denda ning gone wali murid guru-guru nyeneni anake iki kok 20 juta direwangi gadekne motor ya Allah. Motor legrek siji tak kongkon gadekno pisan. Tapi seandainya tidak ada kejadian kemarin, tidak menjadi perhatian masyarakat, pada akhirnya guru madrasah diniyah diberangkatkan umroh. Carane Gusti Allah ngangkat derajatnya menungso kadang-kadang diparingi sedih dhisik, susah dhisik, bahkan jatuh di titik yang terendah sekalipun. Contoh, jenengan kenal Angelina Sondak? Kenal teng pundi? Oh, TV. Oh, teng YouTube, teng HP. Angelina Sondak niku rondone almarhum Aji Mas Said. Nggih. Niku madune Reza Artamevia. Maratuane Tarik Halilintar. Wah, apal aku yo duwe HP kok. Niku kalih kula kan dulur wedok, Pak. Kok guyune rapo enak ngono iki ngopo to? Kaya gak lilo aku duluran karo artis. Mboten. Angelina Sondak itu beliau seorang mu'alaf, ujiannya juga luar biasa. Beliau cerita, ya Allah, saya ujian saya menikah belum lama, belum dapat keturunan, wis dadi rondo tinggal bojo mati. Mlebu politik durung suwe, kena kasus korupsi, akhirnya mlebu penjara. Sakitnya luar biasa, sedih, gelisah, marah. Ya Allah, berat ujianmu kepadaku ya Allah. Kula niki kudu pripun? Kula mboten terima ya Allah. Saya nggak korupsi, kenapa harus saya yang dikambing hitamkan? Saya harus terpisah dari anak-anak sambung saya. Orang tua masuk rumah sakit sedih dulu anaknya mlebu penjara. Padahal kula mboten nglakoni lho ya Allah. Berat ujian darimu ya Rabb. Berikan keadilan kepadaku, berikan jalan kemampuan kepadaku untuk memperkarakan orang-orang yang sudah memasukkan saya ya Allah. Titanono aku metu sing lebokne aku genti tak lebokno. Ngono semboyane. Berarti akhirnya di hatinya ada dendam. Piye carane engko nglebokne wong sing wis ndadekno aku mlebu ning gone penjara. Tapi akhirnya atine gelisah, gak tenang, mangan ndak enak, turu malih dadi ndak jenak karena ada amarah. Pada akhirnya beliau kok ngene terus gak tenang, aku ki nyapo. Lah jelalah enten kiai konsultasi
konsultasi ali kiai, konsultasi dengan ustadz, dengan ustadzah, memperbaiki diri, diperbaiki beliau sholatnya belajar istiqomah awal waktu, atine tambah tentrem, merasa lebih nyaman. Mantun niku napa? Belajar ngaji tenanan, lalai belajar ngaji sampai akhirnya beliau menjadi seorang hafidhoh. Hikmahnya napa? Seandainya Angelina Sondakh boten melebet datang di penjara, belum tentu beliau sekarang menjadi seorang hafidhoh. Nggih napa mboten? Di balik kesulitan, kesusahan, kepedihan, ndadekake tambah cedhek kalian Allah Subhanahu wa taala. Tapi kadang kaso baline sing seneng malah ndadekake adoh. Sinten sak menten kakae sing gak pengen seneng ngacung. Sing uripe pengen melarat sinten ngacung. Rene kabeh mesti pengen uripe penak, duwite akeh, klambine apik, mangan yo enak, leres apa mboten? Berumah megah, bermobil mewah, itu tujuan banyak manusia. Uang berlimpah, pakaian indah, itu tujuan banyak manusia. Makanan dan minuman yang serba lezat, santapan yang selalu dicari, rekreasi yang mahal serta memikat, hiburan yang selalu dinikmati. Kabeh pengen niku, tapi kadangkala justru kesenangan inilah yang melenakan. Sugih, duwite akeh, perusahaane gede, pegawene pirang-pirang. Ya Allah, kadang-kadang sholat wae telat, nenggok masjid ra kewektu, karo tangga gak sempat nyopo, karo dulur gak sempat serawung. Enten apa mboten? Nah, inilah mula pira-pira nikmat saking Gusti Allah manfaatkan dengan baik. Aja ninggalake ibadah. Dawuhipun Jeng Sunan Derajat ing salah setunggale pepali pitune, jroning suka kelawan suka kudu tetep tansah eling lan waspada. Dalam keadaan apapun dan bagaimanapun juga ojo sampai ninggalke Gusti Allah. Makanya ojo sampai ninggalke sholat. Belajar dari Pondok Pesantren Al-Qazini Buduran Sidoarjo. Kalau sampun dipun aturaken pangapunten, yang namanya Buduran Sidoarjo, Pondok Pesantren Al-Qazini, secara hakikat niki pancane takdir saking Gusti Allah, qadarullah. Jenenge bangunan ki mau sekuat apapun, sekokoh apapun, nek takdire kuwi ngono ambruk, ajur, entek yo entek. Lho. Ki pangapunten. Lho nggih napa mboten? Kapal Titanic kurang jos piye? Gedene ra umum, canggihnya juga luar biasa, mewah pengumuman. Ya Allah, ya Allah, sampai penciptane kapal Titanic mawon sumbar, Tuhan aja tidak akan pernah bisa menenggelamkan kapal Titanic. Tapi takdir Gusti Allah. Senadyan to kuat api kaya apa Titanic, nabrak gunung emas, ajur terbelah jadi dua. Nggih napa mboten? Nggih. Dadi hakikatnya takdir Gusti Allah, qadarullah, tapi secara syariat ini ada kelalaian dari manusia. Masyarakat mriki Padangan Kayan Kidul bersyukur alhamdulillah. Ya Allah, donaturnya, jamaahnya, ulamanya, umaroknya sedua yang guyub rukun merenovasi masjid. Sedemikian gagahnya, indahnya, kokoh bangunan yang memang pantas dan juga layak. Berkat kerjasama, muga-muga tambah makmur, ndadekake barokah, Allahumma amin. Jadi secara syariat ada kelalaian manusia Al-Qazini menika harus jadi bahan evaluasi, introspeksi, jangan sampai terjadi di tempat-tempat yang lainnya. Ro'an ya ro'an, pengabdian nggih pengabdian.
tapi sak derma santri roan dateng ngene pondok dateng ngene ya yai, tapi nggih namung sak madya anggenipun bantu, tapi yang utama harus tetap dikembalikan kepada yang berwenang, yo yang berkompeten sing ngerti rumuse iso ngecakno kanthi pas untuk meminimalisir robohnya bangunan. Dadi pembelajaran, tapi pangapunten, ada hal yang indah, pelajaran kagem kula panjenengan sedaya, bahkan tamparan keras pangapunten. Al-Qazini Buduran Sidoarjo memang gagal mendirikan sebuah bangunan, tapi Al-Qazini Buduran Sidoarjo begitu sangat berhasilnya menanamkan ketauhidan dan keimanan kepada para santri-santrinya. Allahumma sholli alaihi. Mugi-mugi ingkang sedo para santri husnul khotimah, keluarga yang ditinggalkan oleh putra-putranya ingkang syahid kolomben, paringi ikhlas, paringi kuat, paringi sabar, benjang digeret kalian putrane dateng ini swargane Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Para santri yang masih terluka mudah-mudahan secepatnya pulih, bisa beraktivitas seperti sedia kala. Para masyayikh dateng ini pondok pesantren Al-Qazini Buduran Sidoarjo, mugi-mugi tetap diparingi kuat, paringi sabar, paringi istiqomah. Wis to, gak usah menghujat. Anu ngene perkara hukum wis ana sing ngurusi dhewe. Saya yakin para masyayikh pengasuh pondok pesantren Al-Qazini tidak akan lari dari tanggung jawabnya. Nggih napa mboten? Ngeten lho, Masya Allah. Kemarin para santri yang badannya terhimpit, bangunan beton yang roboh, musola sing ambruk nih kok, dalam kondisi masih menahan rasa sakit nih lho, mboten ninggalake salat babar blas. Usiane alah masih banyak yang muda belia, SD rong lulus, SMP rong tamat. Ya Allah, begitu menancapnya ketauhidannya, keimanannya, ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam keadaan antara hidup dan mati menahan rasa sakit luar biasa. Saya sempat jamaah karo koncone, celo ngejak jamaah. Ya Allah, bahkan dalam keadaan masih menahan sakit datang ini rumah sakit masih tetap mau mendirikan sholatnya. Ini luar biasa. Nera bocah pondok ora kate kados ngeten niki. Nggih napa mboten? Longko nek jaman sakniki. Bocah jaman sakniki ya Allah, salat niki lho budal dhewe tanpa dikongkon wong tuwa. Angel pengumuman. Pomene anak kadung cekel HP ngono ya lambene wong tuwa lek bengak-bengoki ngongkon salat ngatek kesel. Kadang-kadang anak yo blas ra budal lho panggahan duablek. Nggih napa mboten? Makane monggo putrane titipne dateng para ulama, para kiai, dateng ustaz-ustadzah, lebono dateng madrasah, dateng diniyah, dateng ini pondok pesantren, ben dadi bocah sing taat, sregep anggone ibadat, dadi bocah sing duweni adab. Insyaallah dadi santri, dadi umat Kanjeng Nabi bebarengan karo keluargane besok mlebu swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Putrane disemangati nggih Bu. Ken Buddha teng TPT, jak salat Buddha nang masjid jamaah. Nggih Pak nggih. Bocah cilik-cilik jejer marek-merek sandangane resik tumindake becik. Bocah cilik-cilik jejer marek-merek sandangane resik tumindake becik. Sandangane resik tumindake becik. Sholli wa sallim daiman ala ahmada. Sholli wa sallim daiman ala ahmada wal ali wal ashabi man qadahada wal ali wal ashabi man qadahada. Lelo
besok gede dadi wong ngaji cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong ngaji sholli wa sallim daiman ala hamada sholli wa sallim daiman ala hamada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Jangan harap putrane dadi bocah sing sregep salat yen wong tuane gak gelem nyontoni salat. Anak niku ngiblat wong tua kok niruti yang sepuh. Leres apa mboten? Nggih. Halo. Assalamualaikum. Tangannya diangkat ke atas. Tangannya diangkat ke atas. Goyang-goyangkan tangannya. Angkat tangannya ke atas. Iya. Digoyang-goyangkan sekarang. Nggih. Sekarang dicandak irunge dhewe-dhewe. Candak irunge dhewe-dhewe. Angkat lagi tangannya ke atas ya. Digoyang-goyang tangannya. Iya. Goyang-goyang tangannya. Sakniki mu dicandak janggute dhewe-dhewe. Nah. Janggute dhewe-dhewe. Niku jenengan napa nyandak bathuk, Bu? Kula ngongkone napa? Lah ya jenengan nyandak bathuk napa? Oh, kulane nyandak bathuk. Lho, sing penting rak dirungone apa perintahku. Lah nek aku nyandak bathuk apa nyandak irung, nyandak kuping apa nyandak janggut ya sak sirku. Kan saya minta tolongnya candak janggute dhewe-dhewe. Lah kok nyandak bathuk? Lah jenengan sing dicandak ya bathuk. Ini fakta membuktikan. Nggih, orang itu lebih tanggap melihat daripada mendengarkan. Anak ki yo ngono. Sing ditiru adalah yang dilihat daripada apa yang didengarkan. Wong tua nyontoni dadi wong tua sing sregep ibadah, sregep salat, insyaallah kang putra nggih nyonto dadi bocah sing ahli salat. Allahumma amin. Allahumma. Lah tapi kula niki atine kadang-kadang ya sik reget, Mbak. Kadang-kadang ya sik duweni rasa iri, kadang-kadang lambe niku ya sik doyan ngrasani, kadang-kadang ya sik kerep nganakne dhuwit bareng. Lah kula niku napa kudu salat? Lho, mau seperti apapun akhlaknya sanadyan to elek yen ngagoni Islam wajib nomor 1 sing utama tetep salat. Jangankan kok perkara atine kok sik elek, lambene sik urung iso ngerem saka oleh rasan-rasan. Tukang maksiat nglakoni mol-mol, main madon madat maling minum. Yen ngaku ning wong Islam tetep wajib salat. Tukang maksiat ora salat nggo apa lho, Mbak? Lho kok nggih apa? Nglakoni kewajiban, Bos. Wajiban dilakoni. Lah tukang mendem tukang main lho, Mbak. Salate apa sah? Lho sing penting salate ora karo mendem ya panggah sah. Syarat sahnya terpenuhi, sah salatnya. Sanadyan tukang mendem rita. Lho nggih napa mboten? Nek salate karo mendem ya genah rasah. Oh, mendem ki ngono wis ra waras kok, ra berakal. Ya rasah to. Mosok salat karo mendem. Bismillahirrahmanirrahim. Ya rasah. Ayo salat itu kang mendem, salat karo mendem ya ndak sah. Jangankan kok salat karo mendem, salat karo katokan kuwi rasah kok piye. Salat karo sarungan kuwi lho rasah. Oke. Ora sah kok ngengkel to. Katokan sik Mas lagi salat. Wah, lho salat karo katokan umah Ratu Makninah ya ora sah. Mosok salat karo katokan Allahu Akbar. Salat karo sarungan Allahu Akbar. Ayo katokan sik, sarungan sik, lagi salat ayo ngono. Lho nggih napa mboten? Ngapunten ngongkon salat wong niku oleh napa mboten? Ngongkon wong salat niku angsal napa mboten? Pinter. Genah sik melek berarti. Ngongkon wong salat kuwi ndak oleh. Wong salat kok dikongkon. Dosa to sing ngongkon. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi tukang mendemorita, tukang maksiat rita ngakune Islam wajib tetap salat. Lah salatnya napa ditampa, Mbak? Bukan urusan kita. Tapi urusane Gusti Allah. Kita nggak perlu ikut
niku campur ngoten. Jangankan kok salate tukang mendem tukang main ditampa utawa ora, wis sing ora tukang maksiat wae salate rong genah ditampa orane kok. Nuwun sewu, enggak ada yang tahu rahasiane Gusti Allah. Apalagi yang namanya iblis niku ora bakal mandek oleh nggodha menungso keadaan ibadah sekalipun. Ngapunten Bu, Pak, jenengan kira-kira sakjroning salat natos napa mboten? Gek tiba-tiba lali aku mau entuk rakaat ping pira natos napa mboten? Nah, iya. Berarti nek lali aku mau entuk pirang rakaat, kudune ngisaki 4 rakaat, aku mau wis entuk ping pindho apa ping 3 lah. Kadang-kadang itu kok tengah-tengah kelalen, berarti kan gak khusyuk salatnya, berarti kan gak fokus. Ditampa napa mboten Mbak kalih Gusti Allah? Kanjeng Nabi jawab kados mekaten, demi Allah iblis tidak pernah berhenti dalam menyesatkan manusia bahkan dalam keadaan ibadah sekalipun, tapi Allah Maha mengetahui apa yang menjadi usaha makhluknya. Ketika seorang hamba datang memenuhi panggilan Allah dengan berjalan, maka Allah menyambut dengan berlari. Sama seperti seorang ibu melihat anaknya belajar berlari tiba-tiba jatuh. Kira-kira Bu, jenengan nyawang putrane lagi belajar melayu kok tiba, jenengan mendel mawon nampa gage-gage nulungi. Gage-gage nulungi. Allah juga demikian, mengetahui apa yang menjadi usaha makhluknya. Makanya perkara ditampa ora urusane Gusti Allah, fokus menjalankan sholat. Tapi tukang maksiat ahli neraka dadak salat barar ayo percuma. Kaya panitia swarga roh pesertane swarga sapa? Swarga neraka niku Gusti Allah yang punya urusan, bukan ranah kita, Besti. Oke, tukang maksiat sekalipun nek Allah ridho paring hidayah dadi wong kang taat iso dadi ahline swarga. Oke, lah sadurunge ketoke taat ahli ibadat, ya Allah, mari bar ngono keblinger karo gebiaring donya malah dadi wong kang murtad. Pirang-pirang pengumuman. Maka jangan mudah menghakimi dosanya orang lain seolah-olah itu dia pasti menjadi ahli neraka. Jangan merasa bangga dengan diri kita, dengan ibadah kita, seolah-olah peh wis salat, wis sedekah, wis ngaji mlebu swargane mesti dhisik dhewe. Halo. Sebanyak apapun dosa bisa terhapus dengan taubatan nasuha. Tapi sebanyak apapun pahala bisa hangus gara-gara sebuah kesombongan. Salatnya sregep, ngajine pinter, loman tapi sombong. Swarga nanti dulu, Bos. Makanya sombong itu menghancurkan. Iblis niku sujute yo ngene. Dibanding ning kula jenengan sedaya harus sujute iblis ra ning apa-apane. Iblis itu sujudnya 80.000 tahun ukuran akhirat. Kula jenengan sedaya suwene le sujud pinten menit? Lah kok menit, Mbak? Pirang detik iso dihitungi. Jangan kok sujud suwi ngono lah. Halah tarawih iki lho imame leh ngimami sujude suwi, sesuk golek masjid liya. Mriki iki ngoten niku. Walah, tapi ngono masjid kene aja ngono lho, nggih. Eman-eman gek wis mening gek asinan. Wah, asinan lho, mak anyep maces. Engko kesuwen imame aja keturun lho, keturun malahan. Jamaah, iblis niku mangapunten sujudnya 80.000 tahun ukuran akhirat. Tawafnya 14.000 tahun. Tapi gara-gara sombong diusir kalian Allah Subhanahu wa taala dari surga. Makanya tadi manusia kok sombong ndak patut blas pengumuman. Ya Allah, korun kae ngono melarat dadi sugih, barang sugih sombong entek. Dihancurkan oleh Gusti Allah. Sahabat Kanjeng Nabi melarat sinten Sa'labah, akhirnya dadi wong kang sugih ra karu-karuan ternake akeh. Padahal sadurunge nalikane melarat jamaah sregep bareng dadi wong sugih, jamaah belas ra tau. Salat belas ra tau, zakat ra gelem bayar. Akhirnya napa dientekno kali Gusti Allah balik dadi wong melarat meneh. Muga-muga kula panjenengan sedaya terhindar dari kesombongan. Amin Allahumma. Berarti nek ngono dadi tukang maksiat ora apa-apa ya, Mbak. Penting kan salat lho. Ki aja ngentengne perkara dosa lho.
kita matinya dalam keadaan ibadah, insya Allah husnul khotimah. Kelihatannya menyedihkan, santri yang meninggal syahid kena runtuhan musola sing roboh, swarga ngenteni. Ya Allah, karena badannya terjaga wudunya. Nalikane salat husnul khotimah. Lah nek mati nalikane maksiat, ayo nek mati iki malaikat ora takok-takok siap urung saiki ya. Ora katik ngono piye. Nggih, wayahe budal ya budal. Ya Allah, transaksine bar tinggal eksekusi. Ora kan ngoten. Wayahe mendem roro mati. Pas wayahe main, nyoceken mati. Adu jago grebek polisi nyemplung kali ra iso nglangi akhirnya ra mentas mati. Jelalah wayahe ngeloni unyune nak ngene. Digodak lah, digeyepuke mati lah. Terus apa yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Gusti Allah? Mula aja ngenteni perkara dosa mumpung si ana nyawa enggal tobat nyun pangapura dhateng Gusti. Datang ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Di akhirat ada satu tempat namanya A'raf. A'raf itu antara surga dan neraka. Wong sing manggon nggone A'raf mlebu swarga mboten saged, tapi teng neraka nggih mboten saged. Karena Allah mengharamkan api neraka menjilat tubuhnya. Siapa yang menempati A'raf pertama? Wong sing antarane ngibadahe karo maksiate seimbang. Nyepelek nih, dadi STMJ, salat terus maksiat jalan. Ha, iki ngati-ngati. Kepindo yang menempati A'raf adalah seorang anak yang berjalan jihad di jalan Allah tapi tanpa ridhonya orang tua. Salate sregep, ngajine pinter tapi gak tahu mulyane wong tua, berbahaya. Alqomah niku salate sregep, ngajine pinter, jamaah gak tahu ketinggalan. Tapi karena pernah menyakiti hati ibunya, ketika sakaratul maut tidak bisa mengucap kalimat syahadat. Maka seperti apapun orang tua kita, wong tua tetap wong tua. Ridallahu fi ridal walidin wa sakhatullahi sakhatil walidin. Ridane wong tua ridane Gusti Allah, murkane wong tua murkane Gusti. Wong tua ngongkon maksiat ora ana anak kewajiban taat, tapi tetap anak berkewajiban berbuat baik kepada orang tua. Gelem mulyakne wong tua, insyaallah uripe dhewe dimulyakno kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Allahumma. Dadi wong tua niku rekoso lho, pangapunten. Ya Allah, bapak-bapak cari nafkah gak peduli siang malam. Sing ibu-ibu nggih ngaten hamil 9 bulan 10 hari, awak loro. Ra karo-karuan rasane nglairne totoane nyawa. Kapok. Raketang bar kuwi meteng. Norma sesar sama aja. Pada larone sama-sama bertaruh nyawa. Ini loh perjuangan orang tua. Makanya nuwun sewu. Kula panjenengan sedaya sesukses sekarang. Dadi wong sugih, dadi wong mulya, kanggonan pangkat derajat, uripe kepenak. Jangan merasa bangga, belum tentu itu semua hasil mutlak dari kerja keras kita. Tapi bisa jadi mulyane kula panjenengan sedaya sakniki krana tirakate riyadohe wong tuwa oleh nyuwun dhateng Gusti Allah. Makanya gelem mulyane wong tua, insyaallah uripe dimulyane Allah. Pangapunten, mriki enten ingkang nyaosi tiyang sepuhe umpamane kok 10 juta bendina ngoten, enten napa mboten kinten? Oh mboten enten. Oh gak usah akeh lah, 1 juta enten. Oh 100 ajek ben dinten. Oh mboten, 100 ora bendina. Ya sak kuat-kuate Mbak. Kinten-kinten panjenengan pengen napa mboten? Paring dateng tiang sepuh ya 10 juta bendina. Saumur urip. Pengen apa mboten? Ada amalan yang setara dengan semuanya itu, bahkan melebihinya. Nggih menika napa? Dadi anak mangkat budal salat berjamaah. Apa meneh subuh jamaah, sadurunge salat subuh qobliyah subuh, salat fajar. Ya Allah, ganjarane bumi langit lan saisine niku wong tua ketut entuk ganjarane. Allahumma berjamaah. Makane mangkat masjid, musola, ibu-ibu masjidnya di rumah.
Dadi salat nang omah oleh, salat di rumah sah, salat di rumah afdol, tapi nek gelem jamaah nang masjid istimewa. Lah kok istimewa to, Mbak? Mosok kalah karo kegiatan liyane. Wong yasinan wae ya jamaah. Arisan jamaah, petan jamaah, ghibah jamaah. Lah mosok salat ra gelem jamaah, rugi dong. Bapak-bapak salatnya di masjid, Pak. Ciri-ciri laki-laki yang soleh jamaah di masjid. 5 waktu di masjid. Jamaah salat sunnah di rumah boleh. Kaki melangkah-langkan, kaki pertama diangkat derajatnya kali Gusti Allah. Langkan berikutnya gugur dosa kecil dening Gusti Allah. Ganjarane tikel 17 derajat, perbandingan derajat satu dengan derajat lain 500 tahun ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Ora jamaah eman. Lagi niat sholat jamaah budal masjid, pahalanya sudah lebih baik daripada sholat sendiri di rumah. Pak, piantun kakung wektune longgar, badane sehat, mireng adan, enten kendaraan, milih sholat ning omah gak gelem mangkat jamaah. Itulah ciri-ciri laki-laki yang soleh. Nggih. Soleh. Nek soleh ya nang masjid jamaah. Allahumma amin. Lembak lan nek bojo kula jamaah teng masjid, kula salat ning omah, yang mengimami aku siapa dong? Manten bapak-bapak jamaah teng masjid, ibune teng dalem kok garwane kondur njaluk diimami bapak, boleh mengulang salatnya, Pak. Ngimami garwane. Lah salatnya berarti rek dobel ping pindho, Mbak. Ora apa-apa, ganjarane nggih dobel. Ribet, Mbak, kesel, gak pengen ribet, garwane dijak budal teng masjid. Jenengan yang ngono Bu, nunut pisan. Ayang Mbak, tunggu aku dong. Numpak motor goncengan barang buareng kayak gocekan bangkean. Jan mesra ngono kan ganjarane double-double. Ganjaran leh mesra karo bojo. Kenapa niku ganjaran leh mangkat salat jamaah, ganjaran berjamaah. Alhamdulillah. Nggih. Alah Mbak masjide ketok Mbak, mlaku kok Mbak. Rakate numpak motor gaya. Nek mlakui budal aja dhewe-dhewe, bareng gitu loh. Ciptakan suasana yang romantis. Gandengan karo budal nang masjid mlaku gandengan ngono lho Pak, maksudku. Dadi gandengan maplek ngono dosa merotoli saka celai driji. Kan mau wening. Batal Mbak Rasido salat ana nggon wudu apik kari wudune. Gitu aja kok repot. Nggih, yo gandengan mosok gandengan manten anyar tok. Bareng manten kawak gandengan wegah. Rugi Besti. Insyaallah monggo yen kula panjenengan sedaya pengin pinayungan rahmati Allah, cinta dateng Kanjeng Nabi, salate 5 wektu aja nganti lali, ditambahi sunnahe, ditambahi rawatibe, ditambahi tahajute, ditambahi salat duhane. Matur ngoten ya ditambahi jamaah siang tumeka wengi lintang asmara saged. Lintang asmara siang tumeka wengi 5 waktu aja lali samonten sembah sujud tondo ngabekti. Biasanya jenengan sak pinten toh nek lintang asmara biasanya nada sak pinten? Na sak monten. Nam. Sak pinten ndek niku? Sak monten. Oh ya wis. Nggih pun lah. Yo tarik sis. Anu, buka celuk napa jenengan riyen? Kula langsung. Oh nggih. Oh mriku riyen. Monggo. An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Lah jamaah niku minangka lambange kerukunan. Wong pengen uripe ayem tentrem kuncine nggih menika gelem urip sing padha rukun. Nek rukun dadosaken sakinah, ayem. Allahumma ayem niku sakliyane rasa rukun nggih menika raos syukur. Ayem niku manggone nang ati. Yen gelem nerima ing pandum titik alhamdulillah, okeh yo alhamdulillah, bungah susah yo alhamdulillah, sugih melarat yo alhamdulillah, waras lara alhamdulillah. Iya. Kok ngono, Mbak? Kabeh ana hikmahe, wis to. Nek syukur dhateng nikmate Allah ndadosaken wong niku mesti ayem tentrem, apa meneh gelem rukun bermasyarakat niku guyub rukun sing apik. Kadang-kadang bermasyarakat niku ndadosaken gegeran niku mergo ning atine duweni rasa iri, leres napa mboten? Nggih, padahal ngapunten ciri-cirine wong urip bahagia niku enten 4. Napa ciri-cirine wong urip bahagia niku kok enten sekawan? Nggih menika sing nomor 1 melupakan kebaikan yang pernah kita lakukan. Sing kepindho tidak lupa dengan kesalahan yang dilakukan. Sing ketelu urusan donya ndingkluk nang isor. Kepapat urusan akhirat ndangak ning dhuwur. Niki ndadosaken wong urip bungah sekawan niki. Niki ciri-cirine wong bahagia 4 niki. 1 wong sing eling marang kesalahan sing dilakoni. Ya Allah, wis tau nglakoni salah, aku ki ngono salatku kok urung sregep, lah kok aklendran lehku salat, aduh kira-kira kete lehku ngomong mau nglarani atine kae. Ya Allah, akhirnya tobatan nasuha nyuwun pangapura. Seandainya salah kepada orang lain, doyo-doyo njaluk pangapura, berusaha orang baleni kesalahan yang sama. Duweni itikat pengen memperbaiki kondisi niku nomor 1 bahagia. Kepindone melupakan kebaikan yang pernah kita lakukan. Lah nek ngeling-eling apike dhewe ning ngone wong liya, ya Allah, mengke asline yang terjadi bukan ikhlas tapi tuntutan. Nggih napa mboten? Kalau kita mengingat kebaikan yang pernah kita lakukan, maka kita ini ora bakal duweni rasa ikhlas. Lah ngeling-eling wae akhirnya sini nuntut napa? Menuntut untuk napa? Diwales dengan kebaikan yang sama. Ngapunten loh, yang namanya wong urip jangan pernah mengingat kebaikan yang pernah kita lakukan terhadap orang lain. Niki penting. Lah kok ngaten, Mbak? Alah pangapunten, kalau kita hanya berbuat kebaikan mengharapkan diapii karo wong, kebanyakan berujung kekecewaan. Lah kok ngono, Mbak? Wong iki kadang-kadang ana sing Jawa matur nuwun tapi ya ana sing ra Jawa matur nuwun kok. Ana wong ditulungi ra Jawa barang yo akeh. Kadang diwenehi ati ngrogo rempelo ya pirang-pirang. Lho nggih napa mboten? Nggih. Maka berujungnya kekecewaan. Lupakan kebaikan yang pernah kita lakukan terhadap orang lain. Berbuat baik bukan untuk memuaskan orang lain, tapi kita berbuat baik semata-mata ngelampahi napa sing dadi perintahe Gusti Allah. Mengko sing biji Gusti Allah. Allahumma. Tapi jangan pernah melupakan kebaikan yang pernah orang lain lakukan terhadap kita, supaya kita bisa membalas dengan kebaikan yang sama. Sing ketelu perkara donya ndingkluk. Lah perkara donya kok ndangak ae. Akhire nang ati ora syukur, isine mung iri, meri, dengki. Lho niki sing dadene urip gak ayem iki kados ngoten niku. Nggih napa mboten? Ora syukur kok. Gak kerem delok nang ngisor. Pengene karo liyane. Ndangak ae. Tanggane tuku kalung bingung. Tanggane nekakno kulkas awake langsung adem panas. Awake tanggane tuku gelang awake langsung meriang. Tanggane tuku mobil jondil. Tanggane jelalan nekane Alphard darah tinggine langsung kumat. Ngono kuwi. Akhire kan gak ayem. Mulane sakinah ayem manggone ning ati yen syukur datang nikmate Gusti.
masyarakat niku saling menghargai, rasa iren-irenan. Wong niku rezekine dhewe-dhewe. Syukuri apa yang ada, hidup adalah nugrah, tetap jalani hidup ini, melakukan yang terbaik. Ngono rasa meri perkara donya kabeh jatahe dhewe-dhewe. Makin banyak nikmat kita, maka juga semakin berat pertanggung jawabannya. Wis ta wong iki rasa kegeden gengsi, nuruti gengsi renek enteke besti. Pengen saingan karo tangga direwangi kreditan turut bang lah padha karo bunuh diri. Wong kene yo eneng ngono kuwi. Muga-muga ndang mari mati. Allahumma wong niku mengukur keinginan dengan kemampuan. Rasa kegedean gengsi sing penting fungsi. Duwe dhuwit 1 juta kok pengen Avanza. Duit enene mung 5 jeti kok pengene Ferrari. Ya Allah, ya Allah. Wis to, isone tuku apa ya disyukuri. Alhamdulillah iso tuku motor raketang biasa. Rasa meri tanggane sing montore larang. Larang nek kreditan. Lah, ketoke gagah tapi mikir ben sasine lah. Mendingan ketoke elek tapi ra duweni tanggungan. Lho, ngono. Syukur iki penak. Kuwate tuku TV cilik rasa geger TV gedhi. Wong cilik gedhe ya padha. Ya beda, Mbak. Nek gedhe kan luwih cetok, gambare ra genah, bening. Tapi kan siarane padha ae. Urip padha-padha ning ngene padhangane lho ora padha ae lho. TV cilik karo TV gedhe. Sijine nyetel Indosiar, sing cilik ya Indosiar. Perane sijine dangdutan, sing cilik ya dangdutan. Ra mungkin sijine dangdutan, sijine kok iklan ae TV cilik. Padha-padha nyetel ANTV-ne, sijine India, sijine ya India. Sami mawon. Rindunya hatiku padamu kasih, aku cinta. Hafal kabeh. Kepadamu bersemilah dalam hatiku, oh kasihku, oh तेरे लिए हम हैं ये होठों से दिल में मगर चलते रहे चाहते के दिए तेरे लिए yo isane wis kuwi tok. Ya Allah, ya Allah. Kau मिलने से डरता है दिल करार हो न जाए ना मिलो हमसे ज्यादा कहीं प्यार हो न जाए, कहीं प्यार हो न जाए, कहीं प्यार हो न जाए. Saking mania India nang omah barang nyeluk bojone ya India. Oh saiba, oh saiba, oh saiba, oh saiba, मिलेंगे तुमसे तो बताएंगे कि कितना प्यार है हमें, मिलेंगे तुमसे तो बताएंगे कि कितना प्यार है हमें. Lah nadane ra padha. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah tawasalna bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah. Wes ora
barbar nggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Piro-piro nikmate saka Gusti Allah disyukuri. Lah orang cerdas adalah orang yang memanfaatkan kenikmatan dari Allah yang sekarang sebagai sarana menggapai kenikmatan di masa yang akan datang kanggo gayuh swargane Gusti Allah. Diparingi badan sehat, aja sampai ninggalake salat, aja sampai ninggal ibadat, nalikane duweni bondo seneng sedekah amal jariah. Ra duweni bondo tetep dadi wong kang sing seneng tetulung senadyan to aweh gawe tenagane khairun nas anfa'hum linnas, sebaik-baik orang yang memberi manfaat bagi orang lain. Kumpul berjamaah sesarengan guyub rukun insyaallah ndadosaken urip tansah ayem lan tentrem. Allahumma amin. Allahumma amin. Menghilangkan napa niku bersatu dalam setiap perbedaan. Bar kuwi ana sing terakhir napa? Nggih menika dal dakwah saling mengingatkan. Kula panjenengan sedaya dalu menika saderma ngaji bareng golek ridane Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi karisma. Kula niki ketoke kuwasa nyekel mik niki nggih saderma namung ngemutaken watawasabil haqqi watawasabis sabr. Nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran dan nasihat menasihati supaya tetap pada kesabaran. Lan aweh pitutur supaya taat marang kebencian, lan aweh pitutur supaya tetap marang ing sabar. Saling mengingatkan dalam kebaikan. Muga-muga Allah ridho menjadikan kula panjenengan sedaya tiyang ingkang istiqomah. Allahumma yen istiqomah muga-muga diparingi kemampuan oleh Allah untuk bisa memenuhi panggilan Allah yang kedua nggih menika wonten ing tanah suci datengene Baitullah. Allahumma muga-muga sedaya saged berangkat haji lan umrah. Allahumma dadi wong Islam aja sampai orang duweni niat pengen budal haji, pengen budal umroh. Secara biaya ketoke orang mampu, tapi Allah memampukan orang yang terpanggil, bukan memanggil orang yang mampu. Yakin datang Allah, mudah-mudahan Allah mendatangkan rezeki dari segala penjuru. Allahumma lah tapi haji umroh ki larang ya Mbak. Memang namanya haji umroh itu adalah ibadah istimewa. Lah kok istimewa Mbak? Nggih, yang namanya ibadah umroh, ibadah haji itu adalah perjalanan spiritual, perjuangan seorang hamba memenuhi panggilan penciptanya untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Berangkat haji dan umroh saliyane dateng ngene Baitullah, ziarah wonten ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing Madinah Al Munawwarah. Ini upaya seorang umat untuk ingin dekat kepada pemimpinnya, mengharapkan syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diparingi kesempatan nalikane ibadah haji, ibadah umrah digembleng digodhog kali Allah Subhanahu wa taala. Susah perjalanan yang namanya haji umrah itu ibadah fisik, ibadah tenaga, ibadah biaya. Nggih napa mboten? Nggih. Luar biasa, kita itu harus selalu budal jamaah dateng ngene masjid. Nek ora budal ngene masjid dateng ngene Masjid Nabawi, Masjidil Haram eman. Nek salat teng ngene Masjidil Haram ibadahe ganjarane padha karo 100.000 kali lipat daripada di salat di tempat-tempat lain. Teng Nabawi itu 1000 kali lipat daripada di tempat-tempat yang lainnya. Ngelakoni ibadah di tanah suci, ya salat, ya ngaji, ya sedekah, semuanya punya nilai pahala yang luar biasa. Nyawang Ka'bah tok niku mawon diparingi keistimewaan ganjaran 20. Allah itu setiap hari menurunkan 120 rahmat pangapunten. 60 rahmat niku kanggene wong sing tawaf, 40 rahmat kanggene wong sing salat teng Masjidil Haram, 20 rahmat sisane wong sing kanggo nyawang Ka'bah. Niki lho nembe nyawang tok pun pikantuk 20 rahmat. Mudah-mudahan kula panjenengan sedening Allah paringi sehat raga, panjang yuswa, paringi rezeki sing turah barokah, paringi kesempatan saged tindak ibadah haji dan umrah wonten Mekah lan ziarah Madinah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak, labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulka lak
innal hamda matalak wal mulkala syarikalak. Suatu saat mudah-mudahan kula panjenengan sedaya saged memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala ibadah ing tanah suci sebelum memenuhi panggilan Allah yang ketiga nggih menika kematian. Muga-muga diparingi husnul khotimah. Josam brana wong urip ning alam donya jare apa cobane ning senadyan to kapriye aja lali ngibadahe insyaallah hanu ruta berambang saksen lima sregep sembahyang mlebu swarga Allahumma amin. Berambang saksen papat rasa sembahyang ya dilaknat dilaknat kok alhamdulillah manik-man aja sambat piye-piye aja sambat piye-piye yen ketun salahe dhewe wong urip pancen dicoba kudune eling waspada aja padha salah tampa kula sadermi ngelingno matur nuwun napa ingkang kula aturaken mugi-mugi wonten gina lan manfaatipun